dalang siji unalun ngalor ngidul iki jane iki payu pora sik to sapa ben ora salin tampa lho Anggit sing kok Karanganyar kuwi kok ingon-ingon apa ya padasan ngono rada patut kuduwe ya ini juga hadir banyak kanca-kanca seni Anak cintaku Mas Badar sampean kok bengi prei ora dosa citane pengen duwe anak pira lho iki perlu dibahas lho perlu dibahas itu Mbak Sri sampean pengen duwe anak pira cita-citamu alah wis gampang dua apa berarti papat lho papat iki loro papat mandhen yo manut sing gawe itu penak-penak kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho lha kene gayamu tenan ora iya kowe sing nyusuk-nyusukne ora iya wong manten anyar malam pertama rasah nyuwara ora apa-apa ngesus tok ora apa-apa ngesus suarane habis iki berbacutan Mas Bimo dan juga Mbak Ayu Sri piye Mas apik apik arep mlebu kamar piye kamar isine gula teh beras sayuran awane ngomah wis ora kerasa Wilujeng Dalu selamat malam Mas Batong Wilujeng Dalu selamat malam Mbak Cangi wah luar biasa agak ke sana Mas biar saya dapat melihat wajahmu ya piye agak ke sana lah kok tinggur sindek ora apa-apa nek kene piye ora apa-apa nek kene lah nek ning kono nek masalah apa ora apa-apa kan kene iso depan bertatap muka oh lanang padha lanang kok depan lho kan ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang gitu kula kan nembe sepisan perdana niki ketemu kali panjenengan alah pisan iki nek ranggone Sri Pesek rong karuan ketemu ngono ya Mas ya nggih oh iya aku sadek dublek ya ora tau ngejak sampean ya Mas aku lho ndagel nggih nembe dalu niki kok iso iki lho sampeyan dagelan kondang unang-unang kajoro sak jeneng jagat raya kok alah lah kondang nek ra payu gopo wong ning YouTube ki aku sering lho dalang-dalang senior pemuda-pemuda dalang mesti dagelan BT Bagong Glondor BT Bagong Glondor lah ngono iki live streaming kok rekotan ya kirangan itu kirangan gitu bakune nderek nyengguyung adi wedok nih wis kenal suwe ya alhamdulillah sampun wong Pesek uripe nang Solo jadi ya iki ya melu kados jenengan kala wau sambatan iya jadi direwangi pupuran laburan putih ini sambatan tapi tetap tidak mengurangi semangat toh Mas tetap semangat Mas arep piye wis tanggung jawab nek tanggung jawab iya ya kudu makan ditembusi wis suwe napa lagi pengestunipun nembe mawon ya mergo ketok enek kekeliruan kok iso kekeliruan ayo mbuh bakune derek dedonga aku jane ndongake manten iki wedi Mas lho kok iso ndongane mantene dadak wedi ngopo ndonga sah wae aku dhewe uripe morak-marik kok morak-marik alah derek krungu kabar kok lho dereng wong kenal petukan karo wonge lagi bengi iki lho bojo siji gondol kanca kok bojo siji gondol kanca seksine lho anggit kuwi bojo siji gondol kanca Mas nggih pangestunipun wah ngalami jejeg Mas pun umum tak mriki nggih rene tak rewangi aku mau anu lho sek ngetol lho sek nah iya nek ya alhamdulillah wong iki ana program diskon tol dadi ya kuwi apa kok diskon tol iki untuk keringanan kuwi lho oh iya diskon tol ayo numpak tol kan diskon tol oh iya mergo munggah sampean lewat tol diskon tol iki untuk murah tol iki iya alhamdulillah derek dedonga Mbak Sri sinten Sri Wahyuni piye jare wis kenal iki ya kenal ya Gur Sri Pesek ngono tok malah nama lengkapnya rung kenal nggih Sri Wahyuni mugi mandinga ora gur bojo mandinga dadi jodoh mergo nek bojo ki saka mangsa akeh sing misake ning nek jodoh sak patine ya kuwi jodoh oh dadi bojo karo jodoh iki beda Mas ya nggih bedane sithik nggih ugi Kang Amengku Gati bapak mau Pak Sudio
Pak sapa mau? Sik to, aku yo urung. Aku yo ora Sadiun. Oh, Sadiun kok Sodium. Sodium lho. Pak Cah piye? Pak Sadiun. Heeh. Mugi pinaringan sehat, panjang umur. Luar biasa. Karo nek karo Mas Bimo wis kenal urung? Alhamdulillah di nembe pindah ketemu nih. Calone niku pun calon lawas. Nggih, Niku kanca wit SMA Mas, SMKI. nggih. Nggih. Mbak Sri wis gandeng karo Mas Bimo. Heeh. Dek kula ndek kanca siji dalam unal-unul ngalor ngidul ijen. Sapa kuwi? Payu ora tau nggih kowe iki. Sik piye-piye balane? Nek Mbak Sri wis duwe bojo. Duwe bojo. Wis dadi manten. Dadi manten terus duwe kanca dalang siji unal-unul ngalor ngidul iki jane iki payu ora sak iki. Sik kok sapa ben ora salin tampa lho. Anggit sing kok Karanganyar kuwi. Anggit. Tetak larang kok gur wong nggih nguyuh kok anggit. Mas Anggit yo kok santai kok Mas Anggit. Nggih tak kira aku. Bakone iki gudek. Jenengan nggih sedek kanggo lho. Lho, durung. Wis gampang nek kadang jenengan iki ibarate akeh sing ngenteni kali milih-milih. Nggih, wong kula niku jan umur kula nak selawe to Mas Bagong. Selawe Jan wiwit kula lahir nganti umur selawe niki jan kula niku nggur nguyuh tok. ya malah apik wong. Nah nggih, durung kambur wong wedok belas Mas Bagong. Iya alhamdulillah. Alhamdulillah. Percaya to? Percaya. Percaya untuk percaya lah bisa Saya lagi ketemu kok aku mah itu malah dadi kepenek. Nggih, Bapak. Lho sing malah sing ngendika sinden jenengan lho, ora percaya. Sapa sing ngendika sapa sing muni gak Kabeh gak sing muni gak banter Mas. gak ono kabeh. Wah, aja-aja malah tau dijajal gak saiki. Oh, Kamu ini gak kabeh kok. gak nate ndak. Jenengan mboten lho. Botan lho. Niku ibu Sing nek sedekap jagaya Bathara Guru. Tangane malah papat. tangane waleh papat. Nggih. Tapi nek teng Nganjuk jenengan teng Nganjuk niku pun sering apa dereng? Nggih sering, Mas. Oh, Lewat. yo anjir. Lah wong takoke ning Nganjuk sering urung sering lewat. Maksudnya tek tanggapan piye? Alhamdulillah nggih arang-arang. Arang-arang. Ora ketang setahun pisan. Heeh. Iki gone pesek, sopir ngene sapa neh. Ya sok Mas nek kapan-kapan kaping ujon aku duwe tanggapan ngono. Nggih. Tak ngejak sampean. Alah kok kanggo wong jenengan iki dagelane her-her kabeh kok. Heeh, apa ngono ning malah arang ku dagelan Mas? Nggih. Heeh. Jenengan wayangane bergas wayang agi ngarepane manyak wis guyoke wong. Nyapo lho. Kok kayak mau tabane kleru ya. Guyune kok. Ora. Nggih. Bagune jenengan nggih sehat, panjang umur, Heeh. laris. Amin. Payu anggone mayang. Amin. Iki seniman-seniman sing hadir yo akeh. Kathah. Sapa sing wis ketemu sapa ae sampean? Lah niki komplit Mas-mas niki saking Jawa Timur enten, saking Jawa Tengah wonten. Weh, komplit seniman kelumpuk. Lumpuk wong ora tanggapan kok. Ya ora Mas, jane enek kabeh iki isi tanggapan kabeh jane. Nggih. Nek dibuatalne kabeh mergo pengen jagung ning Sri. Wah, elok lho kok. Elak kok. Gurung kabeh niku. gurung jagung kok batalke tanggapan ya. Wis akeh ampuhe mantene kok. Ampuhe mantene, ra ampuhe Sri niku betul. Ah, kandhane kok. Luar biasa. Nggih. Niki selain sampeyan yo ngajak sinden-sinden Nggih. dan Mbak Yu saya dari Kediri. Oh, nggih. Mbak Prigel Panayu Anjar Bening. Nek karo Mbak Prigel wis tau ketemu apa durung sampean? Pisang gitu ya. Oh pisan. Pisang. Heeh. Ning iki ketemu meneh. Kamu meneh. Ning Sri. Iya. Ya saiki di anu ya dikon ngadeg ya, Mas. Nggih, ya nduk nek lungguh suwe-suwe wong wedok nek bengi-bengi ndak kelet. Piye? Piye? Wong wedok nek Wong piye? wedok nek lungguh bengi-bengi nek kesuwen ndak kelet. Jarike iki lho kan saya kemringet to ngono kae. Anu nyelempit. Kok lembut iki gayake kelet ra ya. Tapi niku anu lho. Mas Bagong, piwon? Nganu to, Om Bladek tak sabrata. Nggih. Wisi apa pira iki? Fulan iki. Niki Bu Parsinemi sing sehat walafiat ora lara blas malah bubar. Nggih. Mergane Yo mergo mbuh sepuh ning Wantek, sepuh ning Wantek. Liyane dodo dunggri-ngrian kabeh lho kanca-kanca kula. leres. Ning kono sepuhe malah asepe ampuh. Nggih, pomo kendaraan model tuwa ki ya nganggo persnelen.
Sing nom-nom iki tanpa gigi. Metik. Metik, dadi pomo numpak ya penak sing tuwa, Mas. Kok iso penak Aku Pak Metik gendina numpak ora tau mleboke lho. Wasaku. Mbak Prigel, maju menang. Enggak, Mbak. Ayo, sepati jam. Ya. Ayo Ayo. sangune. Ya. Hei. Oke. Iya. Selamat malam Mbak Prigel. Selamat malam Mas Akbar. Tak salaman sih. Salaman sih dong. Ngono aku suwi ra petuk Mbak Yu ya. Sehat ya Mas. Sehat tidak. Alhamdulillah. Wah, gile suarane banter ya. Ngegumi kok. Kok cah cilik iki lho. Kok iso cah cilik? Modele cilik ngono lho. Suarane banter. Banter niki bantas kok. Kaya ngene kok ya bojone betah ning omah. Loh, Hubungannya apa? hubungannya apa karo aku ki? Kleru sutik mungine bianter ora ya keweden. Ora bojoku sayang karo aku. Iya. Niki ambak jare sampean cilik niki putrane pun kalih lho. Wah, Arep telu jare Mas. Lho, arep telu to? Mm-mm. wis ngono dadi papat ya sisa. Sampeyan kok nggawe ngon-ngon ngene iki paling. Kok iso ngon-ngon. Niki sing beto Mbak Sri. Oh Mbak Sri. Aku dadi ra ro bengi iki sindene sapa, penabuhe sapa, kula niki mboten ngerti. Oh sampean mancal iki Bang Mas. Ya wis diarani mancal yo kena, diarani napa yo kena. Rumasane ngarani ngono kok ingon-ingon. Apa ya padasan ngono rada patut kuduwe ya. Aku malah wedi gudi lho Mas. Ingon-ingon. Padahal cilik kan. Ah cilik ora mili. Kok kaya aku. Piye? Yo rada gede lah. Ya Mas Akbar, Pak D Bagong. Ya, Dek. Alhamdulillah dalu menika saged kumpul nggih kanca-kanca seniman, seniwati wonten dalemipun Mbak apa Dek ya? Sri kelahiran pira ya Mas? Sangkatan sama saya. Berarti di 2000. Padha aku berarti 2000. 2000 sama. Kok nang daleme wong genah nang dalan ngono kok. Wong daleme men jero kono nggih tumpuk beras keker kok. Ya tapi kan sing duwe Mas Sri ngono lho Pak D maksudnya. Ngawur Pak Dik B anu siun kok. Hah? Pak ini sing kudu. Pak Sadiun. Pak Sadiun. Iya sampean iki kok Pak gak. Sadiun kok. Lah Pak Sadiun kan duwe anak jenenge Sri. Sing duwe anak kuwi Ibu Siti Komariah. Kok iso? Sing duwe anak yo karo pake no. Halo, apake kok ya mbok meteng kok ya Pak melu meteng. Ya ora tapi sing meteng kan ya ibuke. Melu urun. Urun nak ya gur nggih tambah kesel jane. Apa anak-anak? Ditungake ya Mas Akbar. Dungakno Mbak Prigel. Mbak Sri dan juga Mas sapa Mas Manip? Bimo. Mas Bimo. Muga-muga dadi temanten sing kakek ninen ya Mas. Amin. Dan diparingi momongan putra Amin. putri soleh ugi soleha. Amin, Allahumma amin. Mbak Prigel yo disambati ditembung karo Mbak Sri ya. Oh yo gak iso aku disambat. Biasanya aku ning jobo 5.000 ya Mas, misalkan. Coba 5.000. Misalkan Ning kene piro? umpama Sri yo aku yo 8.500. Lho kok malah larang? Lho karo koncoe kudu luwe menghargai to. Sri tanggung jawab Sri. Mbak Prigel pokoke 8.000 aku. Piye iki nasibku? Ya kudu ngono. Kowe Tak larang sambatan ning. kok tanggapan. Aku mbok sambatan mbok tanggapan wong aku. Lah iki hitunge gak gendah malahan. Hitunge ra jelas kok. Oh dikirimi undangan mangkat ngono ya aku kok. Oh ngono ya. Dikirimi undangan iki sampean konco korene tok. Lah nyapa kowe macak? Lah gini kok ora kon bali aku macak. Tapi ya pengurung Bang Sri tak bali yo. Ayo. Ojo iman-iman. Iman-iman. Iki dolanan cah cilik-cilik ki lho lucu. Ah. Tapi Bang didolan tak cilik-cilik mbok-mboke sing didolan. Oh, bobo, iya. Mbak Prigel, ini juga hadir banyak konco-konco seni. Anak cintaku Mas Badar. Sampean kok
bengi iki prei ora dosa. Nggih. Mas Badar niku sakniki sibuk. Oh sibuk? Nggih, teng Solo dados dosen. Nggih. Oh gitu. Jadi Tonggo kalih fokusnya kula, nggih. mengajar. Fokusnya itu mengajar tanggapannya namun juga refreshing. Sing dalu Mas Iya, Solawat. alibi to, Mas. Mas Solawat ya rawuh. Mas, Solawat. kok Mas Solawat ndi? Badar iki mlebune solawat. Mas Solawat pancen yo keluarga lho, Mas. Ah, iya. Ini puyeng kaya. Sibuke teng Solo dados dosen teng ISI. Nggih. Panjenengan kula niku lho Mas Andik Bangjo Skarpate. Siap video kan. Mas aku kok banyak juga selain Mas Badar sing wis kenal sapa Mbak Prigel? Mas Badar tok, anak Sobi. Kalau Mas Obi nih wangi genter kok. Mas Sobi iki krune Astabrata tuh to. Ngono. Enak kok. Enak gitu. Ini kok ora meyakinkan. Kok ngomong kok ora percaya awake dhewe. Mek dige anu pergantian ngono ka lho. Ya, dongake wae nduk Mbak Sri karo Mas Bimo. Nggih, niki Mbak Sri kali Mas Bimo pundi? Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung ya Mas. Harus no. Iya toh? Ya sare mau manten anyar kok nonton wayang. Oh yo ora. Yo ora. Dikirain manten pertama nanggapne wayange dikira nabu iku arep turu ya. Ya mbok menawa. Dadi nyatane yo ora ketok. Lah mosok turu tabuhi sengguk-sengguk ngono yo ora. Oh lah kae lho Des. Ayo, Ayo, kene. nonton Kene, ya saya yo. Mbak Sri, Mas Bimo, Mas Bimo. ora rene aku medun. Loh, piye terus apa sing dalang? Juga pasti kudu rene. Dalang aku. Ya, Mbak Sri, Mas Bimo, enggak Mas, disepoti Mas. Nah. Hati-hati Mbak Sri. Mas Bimo Mbak Sri mbok jumeneng to Mas. Sing di omah lungguh aku merkewo. Bimo karo Sri ngomong digawekne fanbase jenenge Bisri. Tasmu ki selehno sik arep bayari kok ya ini. Kok pedemen sapa cara bayari iki lho? Lah kuwi tasi. Kuwi tas BTN kuwi kok bayari. Alah rasa copot wong sing di omah. Dipegangi mic. Miki cekelen. Mik kabel kan Sri, iya, wis nyekel miki Bimo rung. Piye to Mas pertanyaanmu Ayo ki? Mas Sri miki gitu. Ketok Bisa, Pak, cantik, bisa, ketok Pak, bisa, Pak. bagus. Sendalu Mbak Sri. Nggih, wilih Mas Bimo. jendalu. Nggih, wilujeng dalu. Wah iso omong jebule. Lah rumah samu ra iso wong bisu apa piye? Mau teko kene meneng ae lho Mas Bimo. Iya. Nggih pripun raosipun dados temanten anyar? Nggih seneng bunga, Bungae senenge. senenge nggih ponsa. Oh iya. Nggih ngoten. Nek sane kok marem lho Sri. Kok ndang melok-melok ayu. Terus piye? Nggih. Aturne mengucapkan terima kasih untuk kanca-kanca yang wis membantu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem Mas Akbar, kru Astabrata, sedaya rencang-rencang, mbak-mbak presiden, mas-mas, Mbak Prigel. Mbak Prigel, Iya. Mas Bagong, kula matur sembah nuwun sampun disengkuyung teng acara pernikahan kula. Nggih. Kula mboten saged bales napa-napa, wong niki nggih sahabatan mboten enten napa-napa. Mungkin nek masuk nggih mboten usah salim napa. Gong iki mulai gong. Mulai gong. Kowe mangkat ratu tol, aku Solo tol ini mangkat mulai petasan lho. Kali kata dibahas terus to. Bahas lho kowe jadi ngerti kok. Piro? Tole piro? Soalnya saya ini ngakarang anyar Solo ki 198. Lah iya. Nah, ping pindho. 400 bensinmu solare. Ah, iya. 300 cukup. Ora nganggo supir ya ora iso mlaku dhewe terke. Ya berarti 750 totale, Mbak. Iki gur gegojek. Izin. Kowe gak malah manten anyar kok mikir tol rasane. Tolmu dhewe pikiran.
Mas Bagong. Seniman cerigis to. Aja jendremis ngono kuwi. Lah, Ya toh. Dremes ki sapa? Sing ikhlas iki kaya aku iki lho. Blas ora ngetok anu Sri orang bayari aku. Blas. Aku malah becek ning Sri. Lho. Malah becek ning Sri. Cuma iki panggung terokku. Oh. Nah, dadi gur nyewa kita. Ya Sri ya. Padha ae, lele. Lagi iki lho. Iki Panggung kira kok nggawa dalang ya lha iki. kok nggo dalang ya. Anyar lho iki, anyar ning. Anyar iki, Mas. Anyar ning Sri panggung terokku. Iya. Ditungake muga-muga Mbak Sri ndang diparingi putra-putri soleh-soleha ya Le Bagong. Ya, amin. Amin, pangestunipun. Nggih. Cita-citane pengen duwe anak pira? Lho, iki perlu dibahas lho, perlu Iya. dibahas iku. Oh, dibahas. Mbak Sri Pira, sampeyan pira. pengen duwe anak pira cita-citamu? Alah wis gampang. 2. Manut sing gawe ngono wae. Lho. Kalau kok nek bojomu ora trimo. Lah rumasane wong wedok sing gembol manut sing gawe. Wong lanang Sampai yo. wong lanang penak gua gawe tok. Lah sing wedok gembol brojo ngemi. Apa enak wong wedok ya jek rekoso wong lanang. Kok iso? Tetak lho sepisan tok. Sak lawas urip. Ayo Pisan tok. kowe ngomong rekoso, ngopo kok wis nganti anak-anak loro? Rekoso lho Mas, walaupun loro iki ya rekoso lho Mas. Sopo wong lanang ki kuat? Wong lanang nggawa ndok loro disugi karo manuk. Iki ra disugi ngawur iki. Gondol dhewe kok. Kok iso? Dua padasan. Wedok iki rekoso lho wong samu kok sia-sia kowe. Wis ngomong. Ngomong. Apalagi? Ayo. Pengen duwe anak loro. Dua anak piro? Nggih. Sering karo Mbak Prigel dua anak piro? Pengen. Kayak Mbak Prigel 2. 2. Ya. Sampean Mas. 2 apa, Mas? Berarti papat. Loh, Papat. Apa loro? Iki loro. Papat. Kandhen yo, manut sing gawe itu penak-penak. Ojo gelem manut. lah nggih to kula niku mboten nyangka, mboten ngira kok kula niku ujug-ujug kok dirabi ngoten lho. Lah kene Gayamu tenan ora? Lho iya. Tapi kowe sing nyusok-nyusokne. Ora iya. ujuk-ujuk ngono. Itu sak jeni ya. Ujug-ujug lho, Mas. Malah mbok ngelingi tanggapan kebadan nangis ngono kae. Ya alhamdulillah pun nemu jadi. Ngono wae dalang mulali ra ulem iki wong iki ketreme. Pak Sri Susilo Akeh oleh jagong Mas tapi. Nggih, sampun dugi wau siang. Nggih. Kelelur. Nggih, Pak Pelur sampun dugi wau, nggih. Ya iki tidak adol nek misalkan Mbak Sri karo Mas Bimo iki gak nyanyi ya. Oh, Mas? mboten usah ini wakilkan adik saya saja. Sapa? Tio. Hah? Tio. Tio. Sing rapi kamu. Sing rapi kamu lho. Oh, ini suaranya habis. Seso. Aduh, habis sekali ini. Tidak ketan satu lagu ya Mas. Banyak kan pada penonton. Mbak Prigel. Penonton nyun sewu menika Mbak Sri nyanyi setuju apa tidak? Santai wae. Wes sing penak-penakan ya Sri. Wes Panggil ora apa-apa. Lha kok Suara tampil tek ora masalah nduk. Oh, ngono. Wong manten anyar malam pertama rasah nyuwara ora apa-apa. ngesus tok ora apa-apa. Rasa ya. suaranya habis iki berbacutan. Iya. Dek wis bacutan lho Mas. Sama rasa ndang nyusul Nah, aku sih menikmati masa muda sih. Oh, ngono wis dhewe. apa ngono. SDP. Ndak nyanyi apa? Sak lagu wis Sri. Salah gue. Wis kudu gue tolak sumpah. Sing duet ya. Saya duet. Derek mereka mawon. Wajah. Iya, sing nyanyi ben kene jambu alas saja. Oke. Aku oke. Iya, maksudnya kan duet. Ora akur. Kita tak terpisahkan ya. Mas Bimo, iki iki Wonogiri. Kita tak terpisahkan ya. Wonogiri iki lewatmu ki waduk Wonogiri kok nembang anti ra iso lah ya kebangetan. Iya, Jan. Wong waduk Wonogiri genah kafe oke kaya ngono. Kok iso kok kafe? Mas aku sama Didi sik, tak bawanane sithik ya. Oh, bawanan nasi deh. Ya, ben karo bisnis apa lagune? Niki lho nyuwun apa iki jane kok rewel ae. Ngomong ora apa-apa serena to. Buatan. Bimo iki. Bimo iki kancaku tirakat lho biyen. Oh, kancaku tirakat. Biyen kungkum ning Cakep. Kok beda karo sing diomongke Bimo. Dalange kancaku tirakat ya kancaku ning Bekonang ngono. Pangkur. Iki tembangnya kagem temanten ya Mas? harus. Kangenku tanpa upama ya Mas ya? Ya. Untuk maju. Maju. Sing lanang ganteng, sing wedok pesek.
Ora masalah, wong pesek malah dawa umure. Kok iso ngono? Ambekane ngene. Sri, ingon anu ya. Pripun? Bare ndak saya sesuk ya. Iya, manut lho. Sip. Janji lo Sri ya, balik lo ya. Iya. Gue jeneng ngenteni aku kali guru-guru. Alah kok tak kancane nggon YouTube. Lek tunggale. Selamat berbahagia. Allah. Allah piye to? Kan ya apik. Kiroan. Koyok kiraan. Apa kok ora beneran? Sampeyan mangkat lho wis gak bener lho rupamu. Tak bener wong Bagong kok apa kan dandan bagus. Kok dadi cakil. Ya. Iya. Kang Mas Bimo dan juga Mbak Ayu Sri. Duit karo sampean Mas Abad. Aja ngene iki to Sri. Aja to. Mikmu kuwi lho aja wedo koyo dadi ada mare bengong. Kamu aja. Kamu aja. Kayak latihan di lho Mas. Ah, Ngeteni to. Menempuh hidup yang baru. Menempuh hidup yang baru. Ya. Membina rumah tangga. Membina rumah tangga. penting itu. Iya, menempuh hidup baru, membina rumah tangga. Nek wis pernikahan, wis menikah kuwi nakale dilenehi. Wong iki ra nakal Napa? beling kok. Padha ae. Ada sithik. Semoga kekal berlimpah berkah selalu. Nah, semoga berlimpah berkah selalu ya Mas, baik Amin. rezekinya maupun rumah tangganya ya ta. Lha iki hebat lho. Iya. Sakjane nyindir juragan Brambang lho. Bos, Brambangnya di- CEO lagi. CEO Brambang. Didol nganti tekan Solo, Wonogiri. Oh, malah Ora berarti ya. apa-apa. Berarti ya ngapusi Sri. Nyapa? Ngomong iki lho, brambange tanggaku kok ngedolke nggonmu dhewe to, Kak. Ngono dhewe. Elok brambange Sri tanpa rambut kok. Masa Mas? Tegese tanpa oyot-oyot kae lho. Kayak apik resi-resi ngono, gede-gede. Pangadel teko Mas Bimo. Brambang istri piye Mas? Apik. Apik wae dikeki. Ya halo. Dapat diberi momongan Amin. putra putri yang terbaik. Ayo duet berdua. Wah, wes duet wong loro apa lagune? Apa neh? Cinta tak terpisahkan ya. Nah, Masa urung-urung si Dorondo. Ojo to. Lah iya. Kita tetap pisahkan aja. Apa? Apa liyane? Ora wis gak apa to. Sing kompak apa? Berdua sing kira-kira chemistry-nya itu kawin. Oh, ndak pundi wi lho. Rondo kempleng. Aja kok apa rondo. Apa ya, Lah kok tau ndak tadi? Iya Mas Sri. Nanti dimasukkan loh, ya rondo kempleng lebih. Apa ya cinta tak terpisahkan? Kita tak terpisahkan jibu ya lho kok iki kok rondo kempleng. Apik kok repe Mas Bimo kan apik banget. Piye, repe piye? Nggon kuwi iki aja nggo dolanan. Kok iso ngono? Apik. Ya brene kok jadi dolanan kok. Nah, apa cinta tak terpisahkan? Oke. Duet mau Mbak Ayo, Sri Mas dan Tris. Mas Bimo. Monggo. Dadeke. Sing romantis. Kemudian bandingkan. Lagi tak terpisahkan dari akhir zaman.
kasih. Terima kasih. Mohon maaf barangnya habis ya. Nyok capek. Ya, saya langsung turun aja ya. Aku lanjut bubuk dulu ya. Anu pap ya. Malah jadi pap. Enggak sampean ingin. Bisa Pak. Terima kasih ya Mbak Sri, sehat selalu panjang umur. Siap. Oke. Kowe besok langsung mlebu kamar Bim. Iya, orang nonton sakitku apik lho iki. Arep mlebu kamar iki yo kamar isine wae. Gula teh beras, sayuran. Mbak Prigel. Ya. Nembang Mbak orang. Iki lho permintaan banyak. Apa? Jenengan. Lho, tenang. Ini permintaan terbanyak udang kuning. Udang kuning. Saya tak maca ya, karo maca-maca ya, Pak Ya. Sambi. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bapak Sangidun. Gelap Sayuto. Sangidun. Oh, dhewe jenenge rek. Sangidun. Mbah Sangidun Gelap Sayuto. Nggih. Badhe nyuwun gending udang kuning. Mandhapipun Samboyo kali Buku Kasmara. Menika salam budaya kula ngersani saking Bagor Kulon. Lalap cipir sambele bawang, ayune kampir delok wayang. Ya, guyangan dalane guyangan dalane jembar, wayangan dalane Ki Akbar. Arem-arem isine duren ugi ayam tentrem Mbak Manten. Gawe diang bakar telo sing nanggap wayang panjang yuswa. Gawe diang pinggir kali sing delok wayang lancar rezeki. Amin. Mangan gudeg ning Gulo Yogya, Mas Bagong endet panjang yuswa. Amin. Nyuwun podang kuning ya, iki podang kuning Ayo nek. manar mangan wedang. Mantan anyar mugi gal-gal meteng. Amin. Kok manten lanang to? Mantan anyar. Manten anyar. Ya, Setia Tuhu ki uga ana karo Sidoasih monggo ben dipinangkani. Saka FMA nyuwun langgam resepsi. Ya, ben pinangkani. Ayo, podang kuning kok gubuk, Mbak? Podang kuning Mas. Podang kuning aja ya. Bawa nana ya Mas Bagong, biar bawa jare. Oh, iya no. Insyaallah kapal. Ya, Bawa nana Mbak, anu Mas. Sing bawa kaya budek kaya nengi banter ya. Kuwi jenenge teteh. Kuwi jenenge semangat. Nadyan wujud temong peksi. Suaranya kaya apik. Apa yang berkenal? Bungane apa? Terus Agaweta lining pranto alus manis tur oh, bar Mbak Prigel nembang podang kuning, anu seniman-seniman yang bareng rawuh bar munggah ya Mas. Nggih, nggih. Terus Kathah. Wis suwe ngon kula goleki si bodang jenang. Ayo dari gantian. Kondi. Hiba bunga ing atiku. ya, Nanti bisa dadi ombo. Obo. oh. Kaya sampean. Terus Nanding bisa dadi tombo. Mbak Prigel request piye dilanggapke apa jaranan apa langsung dangdut bos Langsung rame pokoknya Mas. Oke, wis manut kanca-kanca ya. Ya. Rame, heeh. Ya. Yuk, buka teluk coba kaya apa Mbak Prigel? Esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran golek sing tak sayang
Kanca-kanca dulur-dulur mas-masku sing padha lenggah